Sugeng pinanggi malih kalian channel kula Wong Suren. Niki dinten niki kula kali kanca-kanca sekondangan lur. Jadi dina iki aku kondangan bareng batir-batir nang Karang Pucung, batir sekolah SMP jenenge Pak Supriyono. Yo reuni mung kebenaran nang kono ketemu kanca batir SMP. Gemien aku sekolah nang SMP telu, lulusan tahun 1980. Nang kana ana 5 kelas. Senenge ora karuan nang kene ketemu karo kanca batir perwakilan-perwakilan. Aku apal karo si Iwan Triat Mojo batir sekolah juga tangga nang rumah cindu hajat ke Pak Supriyono demian umen nang jalan Tanjung. Nah kena na Mbak Giyarti, Mbak Korea, Mbak Ratina, anak maning Mbak Sri Mulyani, anak Mas Karno, Mas Sadono, anak kelas Lia ya gue anak Mas Parti, anak Mas Edi Suprapto, anak Mas Darsim, lan lia-lia nek. Oke, jos banget bisa ketemu karo sedulur kabeh gemien dong SMP mah. Perpatia kenal, anak sing perpatia kenal tapi temut-temut. Oh, iya. Dikasih jenenge Kang Darsim ya. Pangling, sorry ya, karo Edi Suprapto juga mandan kelalen kok, padahal mbiyen cok dolan bareng. Sebabnya faktor usia lur. Suwun Pak Supri, suguhane enak-enak banget. Iya, seneng deleng Rika boleh-boleh guyu. Pertanda Rika lagi bahagia. Semoga tetap sehat selalu, boleh hajatan, semoga berkah. Sepisan maning Kang Supri, suwun sekabehane karo kanca batir, suwun gelem tek abadi nang videoku ben kanca-kanca batir SMP liane bisa ndeleng kita-kita kabeh ya. Terima kasih lur wis nonton channel Nyong Wong Suren. Bahasa ngapak asli Banyumasan, sebab aku cinta budaya Banyumasan, khususnya ngomongnya sing nang dindi ketenger jare Rika mesti wong Banyumas ya Kang. Suun ya, ajak lalun subscribe para channel Inyong.